Shalom, Bapak, Ibu, para sedherek kinasih wonten ing patunggilanipun Sang Kristus. Kula Penatua Sutar saking GKJ Wedi, Klasis Klaten Barat. Dinten menika Minggu gangsal Juli 2026, kula badhe maosaken renungan harian Sabda Winedar kanthi ira-iraan Padha mreneo aku bakal gawe ayemmu. Waosan kula pendet saking Matius 11 ayat 28 dumugi 30 mangkaten sabdanipun Gusti. He para wong kang kesayan lan kamomotan, padha mreneo aku bakal gawe ayemmu. Pasanganku padha tampanana ing pundakmu lan padha ngeguru marang aku. Awit aku iki alus, lembah ing budi. Teman kowe bakal padha oleh ayeming nyawamu. Amarga pasanganku iku kepenak lan momotanku iku enteng. Para sedherek, Gusti Yesus paring pangandika kanthi kebak ing sih kawelasan. Nimbali para manungsa ingkang ngraosaken kesayan lan kamomotan ing gesangipun. He para wong kang kesayan lan kamomotan, padha mreneo aku bakal gawe ayem. Pangandika menika boten namung timbalan, ananging ngemu satunggaling pawartos kabingahan ingkang kebak sih rahmat. Gusti pirsa raos sangsara ing manah, momotaning gesang ingkang dipun alami dening manungsa. Panjenenganipun nyawisaken pangayoman ingkang tulus sarta panglipur ingkang sejati tumrap saben tiyang ingkang purun marek sowan kanthi manah ingkang lentrih, andhap asor lan nyadong pitulunganipun Gusti. Panjenenganipun ugi paring dawuh, pasanganku padha tampanana ing pundakmu lan padha geguru marang aku. Awit aku iki alus lan lembah manah, satemah kowe bakal padha oleh ayeming nyawamu. Pasangan utawi kuk menika pralambang nunggil lan bangun sesambetan kalian Gusti ingkang boten damel sayah nanging paring kekiyatan. Sedaya menika ngemu teges sok sinten kemawon ingkang purun marek wonten ngarsanipun Gusti kanthi manah ingkang tulus badhe nampi katentreman. Katentreman ingkang boten namung wonten ing sakjawining gesang, nanging nyantosaken jiwanipun manungsa sapetahipun. Pramila sumangga kita sami tumungkul ndedonga lan nampi kekiyatan sejati saking Gusti Yesus supados gesang kita saged lumampah miturut pitedahing panjenenganipun lan kawelasanipun saged kita raosaken ing salebeting gesang saben dinten. Gusti berkahi. Amin.